Rahim. Wa in talaqtumuhunna lamun megat sira kabeh guna ing nisa min qabli antamasu saking sause yen to bepok sira kabeh ing nisa mesti kumpuli waqat faratum hale temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan artinya nyebut jumlah mahar ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar fanis puma faratum mongko wajib apa separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh. Ora. Jibu dikse wajib apa nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warisi ulan bali lagu mari sira kabeh apa nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujan. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebasno mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur krana urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Iki kula bali niki. Illa ya'funa kecuali nyepuro sapa nisa. Zaujat. Fayat ruknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Iki wae ngaji ngalim ben matur ngeluwak lah. Santri wis senengane ngaji kudu ngomong saja mantep ben ngaji ngeluh ngaji fikih. Betul ngeluh ampang. Iya, ya ora ngeluh. Kiai iku Kang Rumanto kula nu trauma, kula nu wong alim sing trauma. Anggere wong alim mak di posisi setengah dukun. Wong parek ku ben miskine jembar tolak balak ora ngajar tenan. Aku lek ngaji ngalim. Ora kaya dukun. Wong alim di posisi setengah dukun masyarakat. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Sapa alladzi wong iki semule istihad. Utawa nyepuro sapa alladzi wong biadi kang iku ing dalem kendaline ladi, tangane ladi. Uqdatun nikah te akad nikah. Wa ta alladzi biadi uqdatun nikah azauju bojo. Di Quran niku aneh. Fayatruku molko tinggal sopo zaud laha manfaat wa laha lam itu manfaat laha kedua zaud ja'al kula ing sekabiane. Jadi ngeten maksudnya surah masalah ya. Kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 1.000 atau 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat. Ya, dipegat itu kemungkinannya dua. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100.000, itu sing wajib karena disebut firfani suma farotu. Wajib bayar separuh persen. Separuh ini atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabian. Paham ya? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antamasuna maka wajib 50%. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih dua. Ya, illa ayyafuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok, Mas, berhubung sampean rong ngumpulis bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Yaiku illa ayafuna berarti sing wedok bebas nuwes Mas, gak usah mahar-maharan wong kowe ora ngrasakno aku, berarti bebas kabeh. Aw ya'fu alladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Rumanto. Wis kadung tak sebut 100.000. Ya situ 100.000 kabeh lah, pek kan kabeh. Paham? Ngeluh aja. Jadi kemungkinannya malah loro. Kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebasno sing wedok. Atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekeno kabeh iku jenenge au ya'fu alladzi biadi uqdatun wa huwa azauju fayatruku laha al-kullah. Jadi bojo lanang ninggal nolaha manfaat kedua zauja al-kullah ing sekabi. Jadi kabeh wis disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Baik. Ya dari Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku aqrabul parek li takwa maring takwa.
Ini prinsip dasar Quran kamatun. Jadi kue nyepuro itu luwe apik. Artinya ngaten karo mantap. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artinya sing lanang yo disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok yo dikei saran ngefasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat apik. Dadi nek iso wa antakfu aqrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang yo dikon ngurbano hae. Sing wedok dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham gitu. Dadi Quran pegatane diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh. Al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kowe iku aja lali keutamaan sing terjadi antarane kowe kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini karo mantu. Kadang orang alim ditakdir sugih. Utamane di duwe, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyendonya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere di mantu aku sugih kok mletene ra karuan, padahal dekne iku sepeda motor sing nukokno aku. Lah sing kiai ini, anake bajingan ora di nasab. Entuk aku muda kelas kok mlete. Repot nang iku jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarané sira kabeh. Misale kamadun urung alim, sing wedok urun omah. Dadi saling urun. Artinya gak oleh utama apa lupa di antara kelebihane masing-masing. Dari itu kalau terbatas pegatan terus ajuran-ajuran kok model Indra Maju terus tidak nolak diangkuti mulai saya itu orang di pegatan harus gede calon bojo repot nanti orang musim kawin musim buka tak terkenal kemudian terus kasus ini repot di Quran ini mau syariatnya wabih banget jadi fani suma parot tume iso illa ayak funa gugur total ke sing wedok gugur utawa malah untuk total ayak fala di badi udah tuh wa anta'fu aqrabul taqwa wa la tansawul fadla bainakum innahu hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali wae ra sida dadi jimat wae Quran ning ngarepe kula dadi ngalim dadi gak dadi jimat ngarepe kiai sepuh dadi jimat iki ku cuma diwaca kowe seneng wong terus wonge ngene dosa karena dadi jimat dosa kecuali menggete ayat makian sebagian jimat ketombo nenggene ora ono jimat wae ayat-ayat madaniya ora ono jimat anane keputusan hukum nggih ayat madaniya tak critani ibu ojo iki mari ngene wae saiki ra ono engko nganti engko juz 16 wonten nggih arman wonten enten ayat madaniya mboten enten jimat mboten hukum mboten carane pegatan carane perang carane mimpin wong bojo nak mati piye kan bakas pegatan engko bakas nak ditinggal mati itu lengkap. Jadi wong wedok sing rondo krana pegatan, ana rondo krana ditinggal mati. Engko terakhir ana kiai sing ngersakno rondo. Dibakas kabeh. Dadi jelas artinya gak jimat kan. Paham gak batin? Artinya gak apa? Gak jimat. Jelas ngono hukume. Ngarepe dukun Quran wacane gone pelor kon nguntal ora ana hukum. Wa wa guti Allah bima ta'maluna basir. Hafidhu jaga sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat. Salat iku jaga tenanan. Ail khamsi tegese salat limo bi ada ya kelan nekani sholawat fi auqatiha dan pira-pira wektune salat. Salat iku jaga sesuai wektune. Wa sholatil wusta lan jaga ing salat wusta. Rata-rata ulama ngendikan ya di salat wusta wa asur salat ngasar. Rata-rata ulama berpendapat salat wusta ngasar. Wa kumulan jumenenga sira kabeh lillah krana Allah. Qanitin khale wong sing taat kabeh. Jadi kowe iku jumeneng ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu qunutin fil Qur'an fa wa taatun. Utai setiap lafaz kunut fil Qur'an ing dalam Qur'an fa wa taatun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah anggere lafaz kunut disebut Qur'an ora kunut farko mboten artine apa? Taat. Oh, antum kromo bebas angger kunut bar subuh terus angger kunut ning Quran artinya apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Quran artinya apa? Taat. Iki kados teng kene Sayyidah Maryam misale wa kanat minal qanitin. Maksudnya wa kana lan sapa Maryam minal qanitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Quran huwa taatun artinya taat. Fa in khiftum Wati lalang den dawono pengene sakitin tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat.
Kuna ana kita gunata kalamu ngomong-ngomong kita fi sholat ing dalam sholat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat. Fa umirna maka den perintah kita bisukuti iklan meneng. Wa nuhina lan dicegah kita anil kalam saking omongan. Jadi dhisik sahabat itu nak sholat mbek omong-omongan kok cacile. Kok cacile ketonggo nak sholat mbek omong-omongan. Nah iku dhisik sahabat ki ngoten. Mulane kula sering ngomong teng Ahmad ya. Dadi kiai iku keliru Kang Romanto ngaji fikih tok. Fikih wis fonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo mantu ya fikih wis fonis. Dadi fonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal wis fonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terus mboten kaget kan. Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada prosesnya. Kunna natakallamu fis salat. Kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis salat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umirna maka den perintah kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap sholat itu sahabat tidak omongan, paham? Jadi beda kamat rasane pengiai itu beda, artinya terus gampang maklumi, gampang berproses cara bahasa Indonesia. Nah yang menunggu fikih kan langsung fonis sholat omong-omongan, sholat rubuh gedang batal gak sah, wah fonis di kafe ngono prosese. Fa'in khiftum mongko lamun wedi sira kabeh bin aduin sange musuh au sailin utawa banjir au sabuin utawa satu galak fari jalan fasol luri jalan mongko salat sira kabeh ri jalan hale mlaku au rubanan utawa hale numpak. Jadi gue nak dalam keadaan perang gue sholat biar melaku jadi ambek numpak. Jam uroki binderu banan jam elafat rokib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat au iriha terus aliyane madhep kiblat. Desa perang sholat ya madhep ngetan madhep kulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fazkurullah. Mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama alamakum. Kaya oleh mulang sapa wa kumi sira kabeh maing perkara lam takunu kang ora ana sira kabeh ku tak lamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran iki aneh, dadi bakas pegatan terus bakas salat. Terus bariku waladina yutawafawna minkum. Terus bakas pegatan meneh. Mau kan pegatan ora ditolak ya. Kalau baleni malih Kang Romanto Kang Ahmad ya wau pegatan karena ditolak. Terus diselingi salat. Paham ya? Diselingi sholat terus diselingilah pegatan orang mati. Saiki waladina yutawafawna minkum wa yadruna wajah niki diselingi rondo sing krana mati. Sing sakniki lho waladina yutawafawna berarti napa? Rondo sing krana mati. Lalu kalau nanti mau teng Mizan Kubro. Ini cerita wali. Jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama sing terkenal wali Imam Saroni. Nah, teng kene pondok terkenal. Kita perlu kita Mizan Kubro. Ngalim. Ngalim banget. Di Mizan Kubro kitab Siti Karang Wali cerita hubungannya nikah sampai sholat itu dekat, termasuk cerita ayat ini kenapa antara nikah sholat ada genosita. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojo ini selain adus itu sholat mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud ya adam yen sampai dia itu menemukan siri ini. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepen roh fungsine bojo, kula wingi cerita. Terutama enggak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepen roh fungsine bojo ben regani iku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane wingi kan kula ngaji kan wa ya ilal jannah. Jadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak maro suwar. Paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampai nak ngurmati bojo, aja krana bojomu wong wedok. Nah, iku kadang kecepelekno. Terima wong wedok tak nafakoi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat. Allah ya seneng mergo sampean melihat bojo iku sarana untuk taat. Paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mergo banyak dawuh Nabi fa innahu aqdulil basar wa ahsanul farji. Kalau balik ini, Allah ya seneng. Panjen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah berazina. Nabi nggih seneng. Istilah dasare Nabi fa innahu aghadul basar wa ahsanul farji. Tapi nak sampean delok bojo model awak. Bojo ora nggawa apa-apa, nak bojo niku ya nggawa apa-apa. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho ki mboten sakniki kita ku santri tapi kalah tradisi wong apa?
Tiro tonggo rapi dadi sugih. Lah iku ya gowo-gowo, bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodoh tenan kita dadi santri bodoh tenan. Berarti sampean anut adat santri kan, adat awam. Jadi kita santri sing dididik Allah. Jebule enggak tradisi apa ngono tradisi awam kan. Karena cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sama dari hadis fa'ila wa ghadiri basar wa asanulil. Nah artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling tidak sarana untuk menghentikan kita dari zina, untuk dari jelalatan, jalan anti zina wa ghadiri basar. Dan mulai saking sakrale dijajaro sholat. Ika dijajaro sholat dengan mantap berbakas bojo, bakas sholat, bojo meneh. Terus sampai Imam Saroni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo, piye wae ana surah sujud li adamiyin, bentuk sujud ning anak Adam. Dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukumnya Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukumnya Allah, diwajibno mandi besar. Yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyin, kalau balen iki ada bentuk sujud li adam. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus naik iso sholat. Paham ya? Artinya sholat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama Pak Kang Ahmadin ya. Nikah itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Mulanya Allah bakas. Malah ini malah terluwih jorok meneh ini sa'akum hartulakum fatu hartakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghindangkan sangka zina. Pak itu mana jorok Allah kita tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wes apa pad Quran bakas ngono barang gitu. Mungkin saged karena itu meninggalkan zina ngono paham gitu. Lan iki dibakas antarane salat. Paham nggak Pak? Nanti gampang untuk menghormati pada istri itu, menghormatilah nih Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Enak sampean. Allah ge seneng, Rasul ge seneng. Ora usah kakan wiridan lah gampang wali sampean. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesat. Bojone iku yo gowo iku. Iku ora go apa-apa, wis dosa tenan. Wis entek wiridan, ora wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali mergo jelas dadi konsep nganggo Quran. Fa in khiftum. Paham ya? Jadi saiki bakas rondo sing krana mati. Jadi wau rondo pegatan saiki rondo krana mati. Waladina te wong akeh. Iku tafauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati wa daruna azwajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan mongko wasiato sapa alladina wasiatan kelawan wasiat li azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan. Sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo. Mati se perkara ya tamat tanah. Kang iso seneng sapa azwaj bi kan wa minan nafaqati sang nafaqah wal kiswah. Paling enggak ilal haul itu muka maring setahun. Jadi Quran detail Kang Ahmad dene bakas hukum. Jadi kan ape mati dene. Terus ngomongin ning anak ning mertuam kabeh. Dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku. Terus ujung janggal. Mati apa Mas Radika apa? Tapi nek konsep Quran jelas kan. Dadi wong nek ape mati kudu wasiat nggih mataan ilal haul ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswah. Dadi jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti nape mati, ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggalno apa-apa ten ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun. Dan bertahun ora pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Dadi ape mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat. Nek iso nyenengno bojo nganti pinten Armanto. Tak niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Saman percaya to nek Quran gak jimat. Ora ana jimat hukum. Dadi jelas. Kowe ora bali balik wong sing mati ninggal bojo hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli paling gak nganti setahun. Kowe ora ikhrat hale tanpa ngusir. Dadi ojo kok aku nek mati ngomahi wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berhak piye nang metu bar. Kowe ora ikhrat jeneng hale tanpa ngusir.
ghairu mukhrajatin tegese tanpa den tokno mukhrajatin ghairu mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin nah saking omahe zaujan jelas hukum jelas paham kan batin nanti Quran itu jelas hukum tatanan nanti ra iso dikejimat engko nak bar juz 16 menawa jimat saiki ora ono nganti juz 15 fa in kharasna mongko lamun metu sapa nisa fala junaha ali mongko ora ono dosa iku mujud alikum ngatasi sira kabeh fi ma fa'alna fi anfusihin nami ma'ruf tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf nggih sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya, contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Cara zaman akhir contoh paling gampang ya IP. Bojone wis mati tetep tengok aku kumpul IP kan mati. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangane iku ma'ruf ya ora apa-apa metu lah. Lagi mergo IP sekali nih mati ra harame ipar. Ngene iki pokoke kula ngaji fikih. Harame ipar gak haram sing selawa. Krana faktor dulur. Mulane ngeduni golek. Dadi sampean kawin. Mbak Yune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam'i. Paham ya? Harame ipar haram krana kan gak oleh ngumpulo sedulur. Dadi sampean rabi mbek bojomu. Kowe ngawini adike saiki gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni ya oleh. Dadi harame iku gak haram sing abadi. Haram min jihadil jam'i. Lah saiki nak sampean mati utawa bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan warisan. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Iku ditenan, kali lanange matrus waduh wayu bojone mati saoma. Santrine kuat waduh. Pak Yai man pas-pasan ae kumpul IP. Utawa suwali. Bojone kumpul IP lanang gandeng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina. Wah, wis pokoke zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah tapi yang pertimbangan hukum dipertimbangkan. Nomor siji pertimbangan hukum. Wong dadi Quran buakas nganti potensi-potensi ngono. Dadi potensi sing endi lah sing apik ku piye maslahate piye. Nah zaman akhir pertimbangan itu ya mas hati tetap bentuk omah mereka nak sekali metu malah terus lantuk bagian bar hukum hilang bagian di pertimbangan bagian mulanya pangeran nur pangeran kalau balik ke santri zaman akhir wajibnya tenanan sebelum bareng tua pertimbangannya orang hukum tadi apa bagian wabah putih apa kau apa di sepuluhan sama zaman akhir Bapak udah apa asisten, ikut datang mulia hakim untuk datang bijak. Jadi menganti detail. Jadi asisten hakimnya Allah itu saking detailnya nanti dibakas. Hakim bijak. Jadi hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibebas dibuka terus dikai hak-hak bener sakit tetap kudu untuk hak mataun bil ma'ruf hakon hukum ini wajib alal muttaqin mau menaik bojo tuh malah wajib mesti dipekat aja wajib mataun bil cek bojo buyute wajib karena nanti hitung kontrakan nanti manggon per tahun bayar piro malah jadi senafakon bayar kontrakan malah larang malah kadari kayu bayinu wa lakum ayati la'alakum sakit jadi wajib membayar malah ke selain wajib nafkah nanti tunggu teraat per tahun kita nggak bantu. Ya yang penting calon mana? Siapa? Iya dicatat. Catat itu. Kita kalau dapat macam tu pakai apa terhukum ya. Jadi nak itu boleh nafkah dewi tak minangka utangnya selanang tahu ngaji gue tadi. Tak tahu ngaji gue deh pakai apa tu. Ya aku lah kau ni udah ngaji tak maksud. Wajib. Catat ya. Ya. Catat tak biar dibayar. Kasus tu. Kadari kayu bayinu wa lakum ayati. Lagi terusan itu nih la alakum tak gitu. Jadi ayat ini buat lakoni ben gue duwe akal. Jadi ada dilakoni mbah hukumnya kan diwalik karena paham ke? Ayat ini tentang nikah, tentang tolak, tentang aturan-aturan nafkah itu ben gue duwe
akal. Nanti karek sampean wingi ngukur awake Kak Fadun, Kang Fadun, ndek akal ora awake. Dadi mangsamu guyonan, menyangkut hukum perkawinan itu gak guyonan, dibakar detail karo mantu paham. Dadi mane kula nyuwun ke tobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Romanto, guyonane santri supaya ngalim di bojo juga enak numpang mertua lereni. Iku melanggar aturan sing baku. Iki dibakar Quran sampai detail. Dadi guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek kowe. Guyonan-guyonan di pondok kumpul mertua malah bojo wae. Quran bakas nganti ngene lho. Ngeri lho karo mantu. Bakasan iki ngeri ya. Quran lho iki ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup lalat tak kira gak ngeri. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih kowe ngene iki. Dadi taruhane kok ala kok tak kilo. Lho sampean nangen-nangen dhewe gak dolanan iki. Ngono, lha kiai ini kadang nggo syariat yo ngono. Kowe nak ngalim manfaat lah. Di mertua sugih apa hubungane? Gak tak kilo. Taruhane ngeri kan Pak. Mboten guyon niku kula tenan. Dadi mboten asal guyonan kula. Kula fanatik menyangkut hukum wonten nanti. Bojo kula kondang kudu sida kiri. Kula kan manggon sida kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur. Kula mboten purut. Bojo kalau sing lanang jelas. Numpang gak tak kilo. Lho tenan hukum deh agak guyon. Jadi guyon-guyonan zamane pondok ularen dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek di kewajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum waladina yutafona. Ape mati cek ono aturan iki cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam taril alladziina kharaju min diyarihim bekas perang. Jadi rapati nyinggung wong, bekas perang kan netral. Alam taro ora ningali sira ilal alladziina maring akeh kharaju kang padha metu sapa alladziina min diyarihim. Sange omah-omah alladziina. Wa hum ta'alladzina qulufun beribu-ribu. Hadaral mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israil wedi taun, wedi pagebluk. Jadi cara sampean gara-gara di tsunami terus uang migrasi saka pinggir laut. Mati mati. Nah, Allah tersinggung faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora mati pisan. Summa ahyakum mongko nuli nguripna sapa Allah hum alladzina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Dadi wong nek wedi mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ya kados wingi annal kuwatan idza jami'a. Dadi mulai balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kula baleni malih. Ini balik teng tauhid. Dadi enak Mas Deni rapati nyinggung sampean wong tauhid tak bebas. Nah urusan muasara lanang wedok yen ngeri, sensitif. Sensitif dibahas tenanan mek Quran dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon. Saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Uang wedi mati, iku cara Allah iku kemungkinane kali. Wedi mati karena wedi dosa misalnya. Berarti wedi karena Allah, karena hukum. Ono sing karena sebab karo mantu. Dari misalnya lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, mbek lode wedi guys itu tsunami. Kan wontenan lumayan. Engko rame-rame ini busung lapar wong mati, busung lapar. Rame-rame ini virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kowe wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusia selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Misalnya gua waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kalau sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula manusa mesti mikirnya kula bahak gak mangan mergo ora di beras, ora di duit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Uripem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora ana urip. Kowe cek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan. Sebab iso mangan lho apa? Urip kan. Tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi cara Allah buat ngitungnya itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi jaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwalik. Kayak ono beras kayak iso mangan. Misalnya ono beras kayak mati mbek apa cara Allah kan terus gampang.
Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap hak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kula kepengin di anak sing terusno risalah. Ya Zakaria ki iso di anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara Yogya napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kowe jek ana lanang jek ana wedok. Waqat khalaqtu kaming qablu walam taku. Saya kowe tahu tak dadekno tak ora apa-apa blas. Dadi nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nak cara Allah ngitung Nabi Zakaria, iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud te iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebabe rupa-rupane lanang wedok. Paham ya, mulane Allah nak duka, Allah nak pos duka, nganggo hitungan duka ngoten. Hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am kura manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadun sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung, tahu Adam wujud ya aku iso kok terima urusan pakanan ku pertaruhno kudrohku. Ngono cara Allah tersinggung terima pakanan, terima kepen sugih mempertaruhkan kudrohku. Ya Allah anjuran kuasa tenan, kuasa sing ngitung min aslihi itu mau minal Adam ilal wujud. Yang bilang kalau balen-baleni. Mulane ketika wong nyangsingno Isa ora usah bapak kok pangeran. Lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulane cara Allah sederhana, inna masalah Isa indallah. Ya ora masalah Adam. Padha ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah sinis waqat khalaqtu kaming qablu walam taku. Saya aku malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal Adam. Dan nak minal Adam iso apa meneh sing tau ana bentuke. Bangun bola kalau bulan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita ya mau ora dibuat bingung, ora dibuat bingung. Padahal logika Allah ngitungnya langsung minal Adam. Mulane bener salat duha setelah wa in kana ma'duman fa ujidu mau rezeki sangka boten enten. Jenengan wujudno. Artinya sangka ora ana Allah iso wujud. Tapi kita ku gara-gara terbiasa sampai sebab ngawur nanti pekerjaan tetap masuk di duit ngawang kan bingung tenan akhirnya ini dasar itu mau bujune semua mau dasar kumpul malah bujune bingung tertekan akhirnya itu mau paling laris ya ngon jagungan bingung jagungan nah bujune itu merasa jagungan ngadepi catelu jagungan biar serempet. Nah saya ini bakas tauhid mana ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu jadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusia itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa sa'atan wa wa'uladu fadlin. Iyuk tinidat sing di keutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusia. Wa minhu ihya'u ha'ula. Bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis beris. Wa minhu ihya'u ha'ula. Walakin aksara nasla syurun. Kesyukuran ngenteni juga ya kemarjan. Nah coba mau urip wis iso dudat-dudat. Ke urip untung-untungan. Paham ya? Cara Allah udah itu bisa tunda-tunda. Nah itu cara manusia kan ngenteni untuk macam-macam lagi iso syukur ya. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Mboten membunuh ya perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh, kalau perang itu saling bunuh. Wa alamulan ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas bojo rondo, saiki bakas perang, saiki bakas sosial. Manti sapa zayaman alladzi yuridu wa kang ngutangi ning Allah bi infaqi malihi fi sabilillah kordon kan pengutangan hasanan kang apik sapa sing gelem ngutangi Allah yaiku krana nopang fi sabilillah bi ayun fi qaulillahi azza wa jalla yen to nafakono sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bin krana jembare ati infak krana Allah krana jembare ati faido ifahu mongko nikel-nikel no sapa Allah hu ing man hu ing kordon hasanah lahu manfaat kedeman atafan kelan tikel-tikelan kasirotan ingkang akeh sapa sing gelem ngutangi Allah kabeh ditikel-tikelno wa wahu ta'awu ya bidu ku ngeker sapa Allah absutulan jembarno sapa Allah ayu wasiu tegese jembarno sapa Allah ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ini acara ilmu tasawuf Ahmadin sama nak ngaji teng tafsir sawi wonten. Jadi istilah ini tanasulat.
Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Syafi'i, cara ulama-ulama sedanten. Jadi Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya itu Kang Fuadin ya. Bahasa samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan, itu tanazulat. Jadi kan ngeten karo Romanto, teng alam sedanten iki duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh awake apa. Wis karuan wae apa. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku, manggal ladzi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu Al-Mu'ti. Allah Al-Malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Lu kudune Allah agak perlu ngendikan ngono, wong kabeh wae. Paham gak Romanto? Mulane jare wong tasawuf, menungso ku saking eleke. Pas ngamal ngrasa ngamal. Padahal dhuwit wae Allah. Ahmadun ngekei dhuwit uang, misal mangane kowe ngekei ya. Padahal kowe lho menungso. Padahal Allah mboten, karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi? Allah. Kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya Allah ini utang jasa itu jenis tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Kaya Allah sing butuh. Paham ya? Mulane nak tiyang alim ya. Misalnya sakulo napa malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nak maca Quran Lukman ya. Itu nangis tengah ayat-ayat ngeten iki karo mantu. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karuan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi, tapi istilahnya nak ono wong infak ning masjid dianggap utang, kanggo Allah dianggap utang. Paham ya? Iku mulane nak kiai-kiai sing alim alamah, kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyen. Jadi misalnya Kang Romanto ki ikhlas, krungu nak ning desa Segoro Yoso iku ana wong salat. Krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggih masjid. Pancen ngrasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqillah, kowe iku di akhlak koyo akhlake Allah. Termasuk ning Romanto, sampean nak wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok nang jihad, kita koyo ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ya ora utang. Kena sampean wong bener ngukur ati ya kaya Allah kaya ngoten niku. Hakikate Allah agak diutang mbek manusa. Tapi sawise sampean orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk purun ngaji mbek jenengan kula ngrasa utang. Ini zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun bareng. Mulane kula sing marani. Pas sampean njuk ngaji kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlak Allah termasuk nak di ana wong amal apik dianggap utang. Jadi sami, kita ini kan misalnya pireng Romanto, sekarang di Rian Jaya itu ada dai, dan sekarang di sana dibikin masjid. Kita kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanah zulat artinya mentelung. Ojo kaya kita ngamal sithik petidak. Masjid rono akurat diadi. Bagian ya. Ini udah dipikir ya. Kita wae liwat beliau malah lebih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kula tetep hormat tapi ojo berlebihan kan wonten Ramadan aturan. Ya betul ciro-ciro nek tau debil. Nanti ngaji kelas tinggi. Oh, tak pakai uang. Ngaji ning diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya. Jadi nek ana ngaji kok kowe ora oleh. Oh, ini ngaji kelas ngalim. Ukurane piye? Ora ukurane, kelas ngalim. Wa idza ifa'ula atafa katsira. Wa ta'ala yabidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Mun ganti sejarah alam taro. Unta ganti wae di pasal yang jelas ora ono jimat ya, wae ganti terus ora ono jimat. Jadi ganti sejarah. Alam taro ilal mali min bani Israil. Alam taro ana ta ora ningali sira ilal mali maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil mimba di Musa sausé kematiannya Nabi Musa. Manane delok piye zaman Nabi kan wis ra iso delok, wis kliwat. Manane piye ila qissatihim. Maring sejarah Bani Is wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Mulane kula sering ngomong ke Ahmad, delok sejarah. Ya mau bedane sejarah mek fikih ngoten karo mantoe. Nak cara fikih, wong salat omong-omongan batal. Nek cara sejarah benten. Oh, ternyata Nabi tahu ngalami periode sahabat di mana nak salat ijek omongan. Terus benten, carane sampean nyentak benten.
Nak nyentak arah sejarah kan pede, kurang ajar, sholat ngomong-ngomongan. Jadi beda, rati ilmu niku beda. Iki delok sejarah. Ifqalu. Ing dalem nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabi maring nabi. Ifqalu li nabi lahum ke Bani Israil. Wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil. Jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kang Fatin jadi nabi Daniel, Samuel jeneng nabi Israil. Ini Pak Ariel Saroni soalnya turunan nabi. Dan Israel rata-rata turunan nabi, tapi mun sesat. Ibas. Lugasno panjenengan lane maring kita, malikan ing raja. Nukotil kang perang kita ma'ahu semertane raja fisabilillah. Mbok kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa nabi, hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ing atase sira kabeh apa kita lo perang Allah tu kali orang ora perang. Jadi mulai riyen nggih sami nggih. Niki sejarah Kang Ahmadin, Kang Romanto nggih. Mulai riyen tu ketika ada kekacauan, niki itibar nggih. Kula baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tu asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham ya? Jadi riyen tu zaman Bani Israil men kalah terus be Buktanasor kalah be ini itu. Nak gada nabi, tidak ada kiai, pak kiai. Mbak ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Mbak muga-muga ono ratu adil. Mbak ngene iki ono ratu adil, ono Mahdi. Itu mulai dia ini sami karo mantu. Setiap ada kekacauan, kita selalu berharap ono ratu adil. Tapi ku keliru saja nih boten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau ya ora kacau. Lengge, suatu bangsa itu kan lahir dari individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Rumanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia negara bahagia karena semua keluarga kecukupan itu. Enggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial, itu mereka juga matur dengan Nabi ini, aslana manikal nukotil fisabilillah. Terus dari Nabi ini, engkau nak tenan engkau jebule ora. Jebule sono ratu adil kita tetap fasik mau apa aja. Umpama saiki kita ditunggani Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak, dijak perang mau. Kayak munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra kaya Nabi. Lah zaman Nabi ora ono munafik. Pak Marumanto itu artinya apa? Cek dipimpin Nabi lah, nak terang wong ora bener kira bener. Buktine zaman Nabi wonten mboten yang munafik. Wah ada. Dikeliru sampean gantung tokoh paham. Buktine Rasulullah mawon sing tope ngono ya ana wong munafik. Tiga iso nyalano kiai nyalano tokoh. Ya salah awakmu dhewe, hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra idolakno kok maksa mimpin umat. Tidak pede. Anake janggal, berarti bapak undang ndi? Ono karo sing merah kuat. Wong anake ra idolakno kok wong liya kon idolakno. Wong sing jujur bener ae dadi wong. Ono nak diskusi ning pondok penyelamat umat Islam saiki wong merasa cangkem sing mari merasa jago kuwi. Bang, gimana riyen wis ana karo mantu ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku aslana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampeyan waca syariah ngoten. Tanta dimubihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah saya sebuti tanta dimu kang dadi tertib nizam, dari bahasa Arab tertib nizam. Tanta dimu kang dadi tertib bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimah kita. Wa narjiu lan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya ratu adil, yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jari Nabi ini pinter, gue anak tenan gue nang ora. Kita terus ini, gue presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur sing golekno P3. Jari Muhammadiyah presiden Amin Rais ora mesti dipercaya, repot kan. Mau jari kudu militer kok zaman Barto, saiki SBY yo ngene. Mau jebule ora. Nek gak kenangan-angan, wah intine wong gak kenangan-angan. Mulane bener Nabi ini, Nabi curiga. Qala hal asaitum tingku tiba alim murtal Allah tuh kok nang kowe berjuang. Kalau ngucap Bani Israil pamalana ora ana kedue kita ala nuqatil fisabilillah. Mboten mungkin kula boten jihad. Tawakat uhrisna temen den usir kita min diarina wa abnaina. Bisa bihim maqati. Waqat fa'ala bim dzalika kaum jalud. Falamma kutiba alimul kitab semangsane den wajibna alim al kitab tawallo mongko padha mingo sapa alladzina ila qalil minhum.
Wa alim bidzalimin. Jebule yang gledek bareng ana pemimpinnya ora nurut. Yo gledek jebule ana pemimpinnya ora nurut. Nek nurut pemimpin sebut di Karumanto, menadakan perang. Sampean kan ngemat BBM utawa kan ngemat pemakaian listrik. Mohon kita mun repot. Jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara sing aran Bajuri ini umat Islam gak fasik piye kon nurut pemimpin karuan maslahat ora gelem dene nyontokne rokok sampean maca teng Imam Bajuri Syariat Takrib dekne menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok lha iku ulama iki rokok niku mau padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati cara hukum fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib taat dia betul namanya elek itu fikih. Lalu tahu dijajal, Khalifah Mesir itu jajal, bang oleh rokok. Itu namanya ada rokok, padahal sih kok itu artinya apa? Wes kena nafsu hilang kabeh. Hukum hilang sedang. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, pemenang Khalifah gitu betul. Nah, karena mau ngelarang sama tidak lihat bujuni wong tetap melanggar. Mulane dari ulama sufi, pemimpin ora GR ditaati. Lah sebuti nih Pak, pengirannya ora ditaati. Lagi mulane sampean ngaji tak bebas nek ngaji ora usah pamit. Wong sampean nek ora subuh kodok ora pamit pangeran. Kok aku terima ngaji wajib-wajib no sampean teko. Sampean subuh kodok pamit riyen mbek pangeran begini. Gusti kula sesuk kodok. Tetep ae kodok ora usah pamit ki mboten. Nggih mulane pengaji begi nek pamit. Kula sering gojlokan mbek kanca kula. Gus sampean wong alim ora tau tersinggung mbek santri. Aku bisa tersinggung pangeran ora tau dipamiti ya. Mana kalau orang bebas, aku ikan yang tidak regular atau tamu, kena gak nawar jangan kalau amu, nawar. Sama nak apa kau tu subuh pamit berpengiran. Wah, tenang ngono ada kiai duga, orang wajib pamit, itu orang keras setuju. Pengiran ada roti pamit, itu seluntas. Pengiran ada pamit, kita terima kiai, kakek aturan. Tengok sing apik, bojo. Sampai anak tuh nih hukumnya Allah udah so dilanggar hakon ala muksinin terus terakhir wa alakum takilun ibu eleng-eleng jadi ukuran di akal ibu mataan bil ma'ruf bisa memperlakukan keluarga secara baik ukuran di akal cara Allah empat cara manusia orang falamma kutiba alihumul qital tawallu ila qalilan minhum wa alim bidzalimin terus mon saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum. Mereka akan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat. Sekarang Allah dituruti. Wes saiki tak turuti. Inna wa qad ba'atsalakum taluta malika. Inna wa satamna wa qad ba'atsa teman-teman nugasno sapa Allah lakum maring sira kabeh taluta ing talut malikan Khalid dadi raja. Ya Allah nuruti, tapi sing dadi raja iku Talut. Lah Talut itu anak biasa. Kira ngene lho, ana kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Mereka ingin, bahwa kita ini dipimpin yang pemersatu. Delalah, sing ditugasno Allah itu Talut, wong biasa. Bani Israel terus tersinggung, kalau ngucap so Bani Israel, anna yakunu lahul mulku. Anna kali kaya apa yakunu ana lahu kedue Talut apa al mulku. Kepemimpinan alena ngalane ngatasi kita. Mosok Talut sing mimpin kita. Wa nanu khalite kita wa hakul berak bil mulki kelawan kerajaan timbang Talut. Mosok dipimpin gabiyo. Li anahu kerajaan Talut oleh sauran sapa Talut min sibtil mamlakah. Anak turune roh ojo walan nubuah anak turune nabi. Bahkan anak sapa Tarik dabal niku tukang siamak ora iyan tukang angon. Dari pangeran aja lucu. Mungkin pangeran senine teng mriki. Kadang gawe wong alim ora sing anake kiai ya ora anake raja. Sing Gus kadang malah dianggap setengah edan adol keris. Dadi kadang pangeran mulai riyen jan pangeran seni. Dadi ngoten. Dadi kadang gawe Gus ngalim. Kadang Gus digawe markai. Sing ora anak wong alim ngalim. Sing pangeran terserah ya kalau maya saya. Ini pangeran lucu. Tadi jaluk ratu adil, dibeli ratu adil orang anak raja. Ya orang turunan nabi. Walan nubuwah. Orang min sibtil mamlakah ya walan nubuwah. Wes ngono kere pisan. Walam yuk tasaatan minal mal. Berarti turunan nabi kere. Kon dadi raja. Dadi pangeran lucu. Orang turunan nabi. Pamgarmat. Yo kere. Walam yuk tasaatan minal mal. Iya, kita nggak tak beri gitu. Di sana tahu pemimpin orang turunan nabi, turunan raja, orang suka. Ibu tahu. Ini Bani Israil pemimpin Talut. Jadi kau apa gue dalil? Kola
Sepanjang pengiran ono-ono ae. Kala Nabi lahum inna wa astafa. Tapi apa iku milih sapa Allah hu ing Talut. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaro lil mulki alaikum. Wa jadaula nambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Panjen pengiran panjen ngoten mulai riyen sunah Allah nggih selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai. Gus cara sakniki. Kadang ibu turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabi'in. Niku anake Ahmad. Hasan Basri itu alim-alimnya tapi itu anaknya amat tiang biasa. Misami rojo nggih ngoten. Wonten rojo sing turunane wong saleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang nggih geng preman kok Sidina Umar riyen geng pasar ukat. Di ketua geng tukang gelut. Ndek nek di dhuwit gelut sih. Jadi nek tukaran gelut totoan terus menang duwe dhuwit. Sidina Umar mantan geng. Dadi khalifah ya apik. Terus diturunno malih zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Gambar ya anak yang biasa. Nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun tiang seneng Quran, seneng ilmu. Tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau, dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Mergo cara Allah niku ngukur orang itu per individu. Ini yang nggak disadari Kang Romanto ya. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fadin iling-iling. Tradisi kita ini jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkah bojo, nafkah anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi ngitungnya Allah per individu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Kecuali hitungan umum sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Mulane kata ulama sing alim-alim berpendapat hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir kemaslahatannya Indonesia nak presidennya bener. Tuh kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih kathah nggih mboten Armanto. Zaman presiden soleh, keluarga sakinah nggih kathah. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Mbok nak api-api presiden, itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampeyan dalam 5 tahun ini wae ra tahu ketemu presiden blas. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Wes saiki ngene, kowe sedinane iso mangan krana ditulung sapa? Iso wae ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung kanca. Per hari kita kan hanya butuh mertua, kanca, bojo. Wong tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestine harian kita ada apa-apa dan kita lakoni. Tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama nggih ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh, saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah sholat cara Allah, karena kita ada zina sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai gak benar, kita rusak. Kau izin jadi santri. Wah kiai is politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kok rusak itu lah apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, tidak melanggar halal besar gitu. Terus kita baik-baik saja kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruhi sekian sehingga ketika beliau rusak mau bayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata berita ustaz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Kalau sering ditakoi mahasiswa, ditakoi itu fenomena kiai apa? Wah itu bagus ya. Oh, aneh Bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham kamu? Kudune kowe syukur. Wis ini ya dan kiai ngambil santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran azina ku haram. Padahal isine Quran, isine ke Islam ya Quran hadis ya. Nasib bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke kok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek balatas lu kok. Lha kok rusak. Lho enggak? Sakniki ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman mek Quran titik, ora ana ning gone Quran wong iman mek kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh. Berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu. Enggak apa-apa itu.
Soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri menyayangkan, tapi coba bertarung Islam rusak aja, tidak apa-apa, Islam baik-baik saja. Boleh-boleh kejadian Islam apa-apa. Iya betul. Justru sampean bangga, perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu. Ya, mayoritas umat Islam masih menghormati tak. Artinya yakin betul lebih benar Qurannya dibanding kiai ini, enggak apa-apa. Tentu kan kiai, ini umat Islam baik-baik saja, nyatanya langsung kiainya jatuh, umat Islam tetap yakini zina haram kan? Kan tidak apa-apa. Jadi senangannya itu apa juga gede, tidak apa-apa baik-baik. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau mulai kalau beda normal, kadang gus-gus nyal pulau. Aku itu dimungan yang beda gak bakas murah. Aku di murah Islam gak apa-apa. Yang ngeruang Islam ceknya kelikoran hati saya apa-apa. Cek kalau pimpin cek buatan bukan lulusan. Sampai ngaji kulo. Zino tetap elek, orang ngaji kulo orang zino tetap apa kan kalau urusannya baik-baik saja, tidak ada apa-apa baik-baik saja. Uang berhubungannya apa saya bisa ember. Jadi kiai itu hanya pelantara, ya. Ataupun kita ini hanya menerangkan hukumnya Allahnya ini ya sudah. Setelah itu orang hubungannya dengan Allah. Titik. Ka'bah mau nasibnya ngoten. Ka'bah itu dihormati Allah, tapi apa nak sampean sholat Ka'bah terus Ka'bah Akbar kan tetap ngoten. Gitu, tetap Allahu Akbar sama. Kita hormat sama kiai, tetap saja kita punya hukum Allah. Hukum rupane zina ku haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena apa bojo jeneng nerantarno wong iki sama. Ketika kita punya kiai sing nerantarno bojo, ya ora panutan dalam hal itu juga. Jadi hukumnya apa kudu luwih kuat itu. Kalau bulan baleni, kalau sering ngomong, jadi tidak ada apa-apa, hidup ini tidak ada apa-apa selama kita mendialekkan ya, kalian Allah gitu. Ini sama dialeknya hukum ada. Seakan-akan tragedi, nolong kiai kok BDI. Nolong kiai kok zino, nolong kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu anggap kiai itu besar gitu. Dia pengaruh di umat Islam. Sajanya enggak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu. Enggak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan, lebih menghormati tek. Itu kalau Kristen itu kitab Injil beberapa kali dirubah. Dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Nanti sama kadang-kadang mau coba sidine coba. Irina ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci. Yang kadang kotor itu tokohnya. Lalu tokoh enggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suruh khotimah, aku enggak apa-apa. Aku ridho aja dengan apa. Karena enggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Contoh termudah misalnya saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya anggap itu positif ya positif, yang anggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang seneng Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampean karena pengidola Gus Dur, sekali-kali masuk gereja ngikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampai di Kiai Ahmadun, di reputasi numpang mertua, apa terjadi syariat. Berhubung Pak Kiai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua. Kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu. Sing tak gitu nih sing mandiri kan tetap merah. Jadi uang gak usah diikuti gitu. Malah kalau santri sing kurang ajar, umpama kabeh dawuh kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini gak bojone aku derekno. Kan ndak, orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sing. Lah kalau nanti tangleti mahasiswa, Nabi ku nakalan, angger sing khusus jare ini khususiyah. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususiyah. Terus tak jawab ngeten. Misale ki anut kowe ngandani anak piye? Ya aku kon anut. Lah ya kowe nak ngumpul bojo, mana bukan ngumpul bojo bisa. Jadi khususiyah itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususiyah mana ya. Terus ora iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santrine Pak Ahmadun gak ngidolan Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Masa umum radi mobil didolan secara materi kan enggak. Paham gak Ramadan? Oh santri itu bisa milah-milah sendiri, gak usah mbok berlebihan. Anut aku coba urutku dan anut aku berah sama buenas sebenarnya baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat itu GR kita. Kalau umat itu baik-baik saja.
paham gitu. Jadi mulane laisa alaika hudahu walakin nawa ya dimai. Ya so, Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu tidak kita gitu. Wah sudah, dadi kiai itu kira. Bukan itu nopo-nopo baik-baik saja. Qala nabi lahum inna wastofa wa alaikum wa zadahu lan nabi sallallahu ing talut bastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalam ilmu wal jismilan jisim. Wa kana lan ana sapa talut alama bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmala lan paling ganteng. Wa atamma lan paling sempurna apane kebutuhan akhlake. Dadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra di dhuwit, paling ra turunan ra. Dadi apa yo ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Tolut itu orang yang enggak punya turunan nabi, ya ora turunan roh. Tapi wong paling alim, yo paling ganteng, paling sempurna. Iso wae wong sing kersane. Wa gusti Allah iku timul ka umai. Karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu kan. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai, paham karo mantu. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai, raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab disyaratno nabi kudu turunan nabi, Nabi Adam ora ngarasa dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tahu sengak. Nabi tahu ngendikane teng karo mantu. Ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular jare nabi. Bareng ngono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sing ra kudisen dadi kudisen. Terus jare Yahudi seneng, "Mat, lho iki kan unta ra kudisen, tak campur iki dadi kudisen." Berarti kan ora penyakit menular. Nah, ngendikan Nabi kan lati ora tawala hamata wala faqata. Nabi nunun Nabi ora madun, masuk kan sifat Nabi kan sidik, amanat, tabligh, fatuna kan cerdas. Ya tak akoni, iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing minawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen terus Nabi ketika ora ana penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Yahudi nyampur unta iki malah kudisen. Entuk angin dene, Mas, iki lho kudisen gara-gara ketularan iki dari Nabi. Lah iki sing nulari sapa? Mulane sekali-kali nek ana wong ngomong nasab, mu iku nasab kiai, mulane ngalim. Nah, nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya lho. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung. Jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.